Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.
Kurarupa Resedeng Narendra Yaksa lelaku kanmal walengkang gembira marang nyise siung metu Prabowo lesus lera pragampo kurang mawalian Dityo Surbal Walarto Bre Sernaning lawan Wiratri Lodro Iyung titi kala ludru raja wani dewaku punika kula waspadaken kadya pradhani Rama Begawan Durna kalawan Kyai Patih Haryo Suman sarawuh jengandika kula ngaturaken pasegahan panakrami kunjuk Begawan Durna. Lole. Met kantil buntute omah joglo. Lho inggih, Yer. Kula tampi sembah pangabekti anak Adipati Brajadenta. Boten langkung astutinipun bapa Nger kunjuk dateng Nak Mas Adipati. Apa inggih? Kula tampi ing asta kalih kula petek ing pranaja mugya dados jimat bapa. Paman Haryo Suman kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk paman. Inggih Yer. Kula tampi sembah pangabektinipun Angger anak Adipati Brajadenta. Mboten langkung pangastutinipun paman ing kepatihan kunjuk dhateng anak Adipati Yer. Inggih paman. Kula tamping asta kalih ugi kula cadung mugia dados jimat paripih. Mangke to Bapa Begawan ing saka limo wonten perlu utawi damel punapa ing kalenggahan dinten sak mangke jengandika prapta ana ing Kadipaten Glagah Tirunu ya ana ing Permalanget kene. Bapa Andra ingkang puspitorum kasiliring
samirana mbi sekar gadung ku ngas gandanyo baweh raras ora naning driya lole mret gantil bunute omah joglo inggih nak Mas Adipati sejatosipun anggen kula sowan wonten ing Glagah Tinunung mriki amung kula kautus dening Gusti Prabu Duryudana ingkang angka sepindhah nggih kula mratinjo kayuwanan katentreman Adipati Glagah Tinunung mriki nggih punapa para kawula Kadipaten Glagah Tinunu sami ayem tentem bagya mulya gemah ripala jinawi nggih Bapak inggih ngunjuk syukur ing ngarsane Gusti Kang Maha Kawasa ing Glagah Tinunung mriki sedaya kawula among tani padha ayem tentrem gesangipun boten kirang setunggal punapa awit ing Glagah Tinunu mriki para kawula tansah ngunjuk raos syukur ing ngarsane Gusti Kang Akarya Jagat. Wah, syukur bagi seketi. Inggih, Ger, lajeng ingkang angka kalih kula lan Adi Cuni ing sakmangke kautus dening Prabu Duryudana supados nakyenaken napa leres ing dinten Respati mangke prunan jengandika nun inggih putu kula pun si Gatotkaca badhe kawisuda ker iki leres atur paduka bapa mbok bilih anak kula pun Gatotkaca ing dinten Respati enggal-enggal badhe kawisuda jumeneng nata ya Narendra ana ing negara Pringgondani mriki bapa. Weh. Mengkirin. Lole. Met gantil buntute omah joglo. Nun sewu, Ger. Kula mboten sarujuk yen to si Gatotkaca kedah dados Narendra ana ing Pringgondani. Ananging mbok emot to, Ger. Praja Pringgondani punika sejatosipun asal mulanya itu lho. Punya siapa? Kagungan Rama kula pun Prabu Trembaka. Nah, sak sedane Prabu Trembaka dumawah dateng sinten? Dumawah dateng Koko Prabu Harimbo. Lah,
sak sedane Prabu Arimba dening Bratasena anak kula kosong. Lah kok kosong? Lagi dereng wonten Narendra. Nah, pramila ing dinten sak mangke pun bapa paring emut dateng Nak Mas Adipati. Mbok bilih sejatosipun ingkang kedah jumeneng nata ing Pringgodani nggih jengandika Nak Mas Adipati Brajadenta. Jaja muntaplir kinetap tukaya sinipi jaja bang mawi ngawangis mata kocak ngondarandir ladinya ngedali wuwus Dusta Surawiraga kaya buta singa wrakil jagat Dewa Bathara yen kula pikir-pikir leres atur jengandika bapa ing saka limo nggih awit yen dipetung-petung Pringgodani ingkang jumeneng nata kedahipun waler mijil kakung ninggih kula pun Brajadenta. Nah, leres ger pramila ing wekdal sakmangke kula lan Adicuni kautus dening Prabu Duryudana supados mbekingi jengandika ger nggih yen makaten kula lila legawa badhe njungkeng kawibawane anak kula pun si Gatotkaca. Leng-leng indriya mangu-mangu mangungkung kanduan rimang lerlemno tanpa kanin waspadake kaya praptane adiku Yayi Brajamusti. Ya Kakang, aku kang prapta ana ing Kadipaten Glagah Tinunu. Ya Yayi, ana perlu apa? Ya Kakang, aku kautus dening Kang Mbok Arimbi. Kok nganti wektu sakmene Kakang Brajadenta ora sowan ana ing Pendopo Agung negara Pringgodani. Ayo Kakang tak dherekake sowan ana ing Pringgodani kaperlu Hamisuda putrane awake dhewe ya si Gatotkaca.
Yai. Jan-jane aku ya wis arep mangkat. Wis nyiapke rengsel. Kepengan yo tak siapke. Nanging bareng tak pitung tak pikir. Aku ora sudi. Banggani si Garutkaca. Aku bakal balelo. Kakang tak elingake maneh Kakang ing wektu iki aja mbalelo eling janjine awake dhewe kudu hamisudha prunane awake dhewe ya si Garutkaca ora sudi aku bakal mbalelo aja Kakang aja ngalang-alangi marang aku Yai yen kowe ora gelem melu aku minggat. Lole. Mret gantil bunute omah joglo. Nggih. Kula setuja. Leres. Kedah mekaten, Yai. Yai. Angger Adipati. Penontone wis dok mulih. Apa tenan ya? Lanjutkan. Iki. Kula kedah balelo. Ning ya dieling panik gondel. Mau si Brajamusti mlayu mestine laporan yen to nak Mas Brajadenta bakal mbalelo kampuh Jingga. Ora menak Jingga Yai. Ora menak Jingga udut dilarang merokok kecuali yang punya duit. Wah, nggih. Terus priye? Ayo diaturi nak Mas Adipati Brajadenta nututi si Brajamusti dirangket. Terus bar dirangket pateni wae. Aja dipateni ora oleh. Kena pasal 37. Sok tahu. Nggih. Nama Mas Brajadenta. Inggih, Popo. Leres aturipun adicuni. Wekdal sak mangke Rayi Paduka pun nak Mas Brajamusti melajar badhe paring palapuran dumateng Dewi Arimbi. Ha ing mriku wonten Pandhawa, wonten raja-raja ratu-ratu sak jagat kerat. Ditututi, dirangket yen boten purun gabung dados sekutune Adipati. Sikat, kita bunuh saja. Kalau perlu mutilasi.
sinegeg Kang Cinarito. Anggenipun Sang Raden Brajamusti pelajar ing sakmangke katututan ditututi dening Raden Adipati Brajadenta. Akan tetapi di malam hari ini penuh dengan hura-hura dan foya-foya seperti lagunya Bang Haji Rhoma Irama, begadang jangan begadang, ora nyambung. Untuk itu marilah kita saksikan limbuan pada malam hari ini. Kadang muaranten abecik Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang, selamat pagi, good night, tengah malam maksudnya. Nggih. Niki wong ya jengene nderek Mangayu Bagya HUT pertama ke-1. Ulang tahun Ambal Warsa Prabu Jana Paguyuban Pelestari Jawa Nusantara. Nah, tepuk tangan. Dan tentunya diucapkan terima kasih kepada para sponsor. Nah, sponsore sapa wae yung. Yang jelas nggih PT Girimoko panjenenganipun Bapak Haji Hadi Suwarno. Gingseng. Ora nganggo gingseng. Ugi matur nuwun iki dumateng Putra Pandhawa ingkang nyponsori dening Mas Kiwan. Nah, dan didukung oleh Profesor Dr. Andes Resi Seto Sunaryo. Nggih, tepuk tangan. Jehono 1000 penontone. Barung sapa yung. Uga iki disengguyung streaming Pak Putra Pandhawa di bawah Andika Pratama. Andika Multimedia di bawahnya Putra Pandhawa. Ugi cerah foto. Nggih. Terima kasih. Pokoknya iki sambatan nggih, termasuk anak-anak saking SMP sak Wonogiri ya sambatan ya Le ya. Sing penting mulih diulehke. Matur nuwun Bapak Ibu guru saking Wonogiri ugi Dinas Kebudayaan Wonogiri. Nggih. Bapak Sriyanto nggih. Dr. Andes Sriyanto, Bapak Panggah, Bapak Ludiro, medeni Ludiro getih. Nggih, matur nuwun pokoke sedaya mawon lan para pira pradonga pangrawit luar biasa
pentasnya anak-anak Wonogiri jos pokoknya sesuk tak tanggap nek ana duwite. Nggih, heeh. Ugi matur nuwun iki dumateng wah untuk transferan. Heeh, saking Ketua Pepadi Jakarta Selatan Bapak Haji Tugiono keluar 3 miliar 50. Mantep. Bagine piye kuwi? Nggih ugi wah dari Pontianak Bapak Jaksa, Bapak Fajar. Wah, keluar 5 juta. Wis dibagi-bagi nih kanca-kanca. Oke, Pak Kanjeng Raden Arya Tumenggung Ki Gunarto Gunotali Jendro luar biasa. Ini dalang milenial. Beliau cinta dengan pelestarian budaya khususnya wayang kulit dan budaya lain-lain. Pokoknya awake dhewe nangis, Pak kon mayang kon golek dhuwit dhewe kare Pak Dilarto iki piye? Wah ya wis tak ewangi. Langsung kenceng jus metu duwite 40 juta. Matur nuwun nggih Pak Gun nggih. Doa ini. Doa. Aminin nggih. Nggih. Nah, terus terima kasih juga ini para donatur dan teman-teman komunitas wayang. Donatur ora kebagian. Ora kebagian ya, Yung. Iya ora kebagian rapopo, yang penting ing malam ini kita bisa nderek mangayu bagya nguri-nguri budaya Jawa. Iya Yung, setuju. Dan tentunya para komunitas matur nuwun, WMC, KWN, IPWS, wah sengguyung udan-udan wah jus teko kabeh. Nggih tepuk tangan bener. Terus pokoknya komplit seluruh paguyuban Wonogiri tumplek blek sak udan-udane. Wah luar biasa. Nggih alhamdulillah. Tadi itu hujan niku berkah nggih hujan ya. Nggih tanda rahmat. Sapa ngerti iki mau untuk sangu? Ya alhamdulillah ngono. Aduh yung kok ngarep ke sangu ya ini wis do mulai sawerane dintekno Gia karo si sapa mau? Niken Salindri. Oh Pipi. Oh Pepi. Iku dua-duanya janda kita. Saya harus daftar Pak Dilarto kita di CI. Nggih, ora sasmen. Ayo, Nduk. Awake dhewe melu seneng-seneng mangayu bagya tasyakuran Kang Angka 1, angka pisan Prabu Jana. Nggih. Monggo sinten ingkang badhe ngersake tetembangan lagon-lagon nggih. Heeh, ning ya nyawer nek iso. Wong limbuk kok celamitan ora pareng. Iya dipirsani para piantun her-her saking Wonogiri kok ya ngisin-ngisini nek awake dhewe iki elek. Pancen ya elek tenan. Kono anak-anak kita mau jus pokoknya wayangan ning Jakarta. Oke. Setahun sebelumnya JR latihan. Wah luar biasa, gitu. Tepuk tangan dong buat anak-anak dari Wonogiri dan para pendukungnya khususnya Bapak Bupati. Oh iya Bapak Bupati Keri, ora nyawer aku ya. Bapak Bupati, matur nuwun Pak Bupati nggih. Pak Wakil Bupati nggih Pak Setia Soekarno dan Bapak Impron, bukan Iman ya, Impron. Dan juga terima kasih pokoknya seluruh jajaran dari Pemda Wonogiri, dari Dinas Kebudayaan P dan K, dan PMP. Pokoknya penak ngono PMP. Nggih, sinten ingkang ngersake lelagon? Oh IPWS ayo, IPWS Mas Budi. Ngersake napa Mas Budi? Mas Patman. Oh manis. Nah, sing nembang? Oh Mas sapa Sudiro? Nggih, monggo. Manis, Co? Heeh. Aku ra ndek sinden. Dadi golek musuh dhewe. Ana, Deng. Siji. Ah niki sinden klasik nggih.
Dari Wonogiri. Nggih, saking pundi Mbak Yu? Ngadirojo. Ngadirojo itu ngidule Kepatian ya? Guyon Ngadirojo. Batu rono sithik ngono ya ta? Nggih. Monggo, ayo manis. Sinten monggo, manis langsung dari IPWS. Ini ngelak ya tak ngombe sik ya. Ayo manis. Boleh mic. Manis dik kowe pancen manis. Ndi sing nyanyi iki? Dasar manis yen kowe ora lamis. Datan bisa ngrontoke jantungku. Setengah mati aku naksir kowe. Adike kulane Jawa kowe wamane dasare prasojo. Manis dek kowe pancen manis, tambah manis yen ora seneng lamis. Yen mesem manis ngungkuli madu, kaya bisa ngrontoke jantungku. Kembang melati aduh dek ronce-ronce. Setengah mati aku naksir kowe. Pasar turi mas ning Surabaya. Aku ngerti sampean senenge gedung. Dire satu dek kulane Jawa, kowe wong manis dasare prasojo. Memang lidah
tangan luar biasa manis. Atur nuwun. Wah wis. Sinten malih iki ngersake? Oh, jambu alas. Heeh, nggih. Wah, baik bernuansa Wonogiri iki. Sawerane dikelumpukke nggih. Engko nggo bayar parkir. Nggih, ayo. Jambu alas. Nggih, BMC nggih sing komplit ya. Apa? Mau ya Mas sapa? Mas Nuk ya teko mau berarti WKS. Wah, iki Seno Nugroho nggih. Heeh. Seno Nugroho nitis ning Yusuf Ansor. Engko Yusuf Ansor nitis ning Ki Medihananto. Iya. Kalingan manis sesemen terus kelingan rama kemuyune tresno lan kasih kasih sayange karep atiku lakon dadi bojone. Sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yen aku ora bakal melu duweni. Walas kulite ijo sing dikakas wis duwe bojo ada kula ada semut durung rondo aja direbut. Sumpah ngingetin yen kula tidak dikawin tekane ngati ora bakal luru ganti. Sumpah wis janji arep sehidup semati seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. Jambu alasi manis rasane rajan dilas tanteni rondone sayange wis duwe bojo Bojone loro nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yen aku ora bakal melu duweni. Wah, luar biasa. Tepuk tangannya mana? Wah iki. Napa melih? Nganti rampung pokoke lagon-lagon mawon iki. Oh, Rondo Kempling dari Yo siap. IPWS iki? Wah, pendukung setia matur nuwun iki. Ketone ulang tahun arep nanggep Ki Mediananto itu. Oh, wah siap pokoknya kene bagian sambatan. Kebetulan alhamdulillah pokoknya
jare Pak Dilarto ora wong tipis. Amin. Ning sok ngemis. Iya. Ayo kempling. Pokoknya PWS, WMC luar biasa. Ayu, Mbak Ayu, menetindak pundi. Kati ngaren tindak wae ora numpak taksi. Dewean apa ora wedi ibang anggur kula resangi. Larasan mas alias kebetulan Lanjane kata rada kabotan Yen purun enggal-enggal ngrencangi tekan ngomah mangke kula Upaya apa? Nawe Topil kolakan kula memongan. Niki blonjo nopo mbayu badhe tindakan. ning Semarang mas tuku kelangor ganti dijamin komplit Awan-awan lunga blonjo ning kula gadung. Lawan rondo kanggo ora pate penting. Wah, kempling pun diaturke. Terus apa melih? Tiwul. Iya iki mau jare ya Wonogiri ana tiwul iki mau. Ora kebagian aku. Oh, nggih matur nuwun. Siap. Dilanjut. Oh, tiwul. Sing nunggoni saweran kene kok dikoke kono piye? Tiwul Wonogiri nggih. Ayo. Sinten sing nyekar? Oh, Dira pokoke artise Dira iki. Oh, nggih niki pawarsa Jawa Timur nggih tasih nggih diwakili Mas Ulin. Matur nuwun. Pak Dilarto nggih sih melek. Wah, luar biasa niki. Kanca-kanca nggih matur nuwun para pandemen wayang kulit nggih. Nggih nuwun sewu iki gagerake rada ora cetha iki. Padha karo dalange. Wah, Demak luar biasa, Kota Wali. Wali Kukun. Monggo. Yo. Nggih. Yuk, Tiwul Wonogiri. Oh iya ngalor sithik, Semin Manyaran. Tekan. Ayo. Iya, Wonogiri wis metu pindho ya. Nah, saiki Gunung Kidul. Ayo. Dados.
Tasih. Oh nggih. karo aku sang gunung kidul eleng-eleng panggonane dhuwur tlatah ngayogja sawetan baton sing kondang degaplek lan piwul watu lintang apa watu kapur babagan seni aja maido akeh sing kondang akeh sing misuwur iku kabeh papan pariwisata cegake ora bakal kuciwa campur sari asri saka gunung kidul wis mesti pulen aku ora ngibul Nggih, wah luar biasa nggih. Nggih. Sinten malih niki? Pun nggih. Dilanjut niki. Ampun langsung ditancepe kayen. Nah iya padha-padha ora bayaran wae Dik. Ha nggih. Nggih pun nggih. Oh perahu layar. Ya wis lanjut ayo. Perahu selam. Perahu layar. Yo sesuk golene yo sing nyawer ditekke. Heeh, ora lakone kan sing ditekke. Yo. Sing. Ayo Pak Dilarto ayo. Masin masih ada Masin?
bablaske kijing miring nggih. Rene sesuk-esuk kepandang nyambut gawe. Monggo Padilarto Tayuban ya. Kijing miring aku pilih sing lencer kuning ayo mas. Kijing miring ayo mas. Kijing miring etan lencer kuning go rebutan ayo mas. Kijing miring mas. Kijing miring lencer kuning galakon kathok ireng lambene ireng sendal cincin kacamata kowe seneng aku ya seneng mas ayo mulih matur wong tua mas kijing miring mas kijing miring kijing miring aku pilih sing lencer kuning ora butuh kae kare butuh kumong nyambut gawe ora butuh godhonge kayu butuh kutentrem rahayu mas kijing miring mas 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 kijing miring sarwa Luar biasa wah tepuk tangan matur nuwun Mas Hin wah. Untuk kebagian juga dari Mas Hin. Nah. Nggih. Oh satu lagi. Ping papat dira apa-apa terus kayon tancep. Oh gedang kuning. Oke, podang kuning. Sinten sing nyekar? Monggo, ayo. Oh IPWS. Oke. IPWS ulang tahun tanggal pinten? Rahasia itu. Apa disambat kok ya rahasia. Iya. Nggih. Monggo. Podang kuning.
Nggih derek paring panglipur nggih namung derek kudu muga-muga anggenipun Prabu Jana ambal warsa ingkang kaping sepindah ulang tahun yang pertama semoga semakin krembaka semakin guyub rukun seperti sembunyinya Prabu Jana sepi ing pamrih rame ing gawe ayo kompak Prabu Jana. Nah jadi kita kompak ketoke ya kerja ngono ya to sing ikhlas nggo paguyuban ora dibayar ora apa-apa ning mumet. Nggih, pokoke sepindah malih kagem Prabu Jana semakin sukses, semakin jaya, semakin kompak nggih. Pokoke nek ana apa-apa aja dirasani. Langsung diomongi wae. Met, kowe iki kurang ngene. Met, aja medit-medit. Penak to? Nggih, pokoke kados Pak Hadi Suwarno gitu. Pokoke wis piyantune sugih breweh nyoto nyah-nyoh niku lho. Nyah-nyoh. Nah, pokoke ngono kuwi. Dadi nek iso wong Prabu Jana ki aja tipis. Jare Pak Dilarto ki. Kudu nyah-nyoh. Dadi iki dalange ya perlu nyah-nyoh iki. Nggih, nggih. Nun sewu nggih diteruske lakone nggih. Mbok wonten kelenta-kelentune minjing nggih. Nek wonten wekdal wonten ragat nggih nanggap dalang medi ngoten mawon nggih. Heeh nggih monggo ditungake muga-muga iso dadi sak payu sak larise. Amin. Nggih monggo ayo diteruske lakone kae kita arep ana goro-goro Duk. Langening kalangyan aglar panta moncar sigra bala kang tumingal acambo samya ngedali lir radet wileting gada dah nyanggung mangoncang niti benjang sang aji micil latinya ngedali wus Atang Pada Muti Yai pianggon menimbali Kakang Brajadenta apa entuk asil. waduh ketiwasan Yai ing wektu sak mangke Kakang Brajadenta apa mirang kampuh jingkuh Mbalelo. Waduh ketewasan. Terus piye Kakang? Ayo diaturke Kang Mbok Arimbi.
yen to Kakang Brajadana ing wektu dina iki lagi kesurupan. Lah kok kesurupan ki piye to Kakang? Ya iku mau Kakang Brajadana ing wektu iki balela. Yai. Yai. Yai, Kakang njaluk pangapura Yai. Yai, Yai Brajamusti. Kakang njaluk pangapura Yai. Ya Kakang tak pangapura nanging ayo tak derekke ana ing Praja Pringgodani saperlu wisuda anake dhewe. Raden Garutkaca. Wah, iya. Ngono ya kena ning aku tak elingke maneh Yai. Yen to aku ing wektu dina iki ora bisa ikhlas lair lan batinku yen aku kudu misuda anakku si Garutkaca. Pisan maneh ayo kowe ndak jak balelo supaya aku kang apa kowe kang bakal dadi Narendrana ing Pringgodani Yai. Wah Kakang yen mangkono aku tetep ora bisa aku kudu hamisuda hangestreni anakku si Garutkaca. Lah Brajamusti yen kowe kena ndak eman ayo pisan maneh tak derekke melu aku urip mulya. Aku apa kowe sing dadi ratu lan mengko salah sawijine bakal dadi pepatih ana ing Pringgodani. Kakang sepisan maneh aku ora gelem. Wih, parap. Yai. Yai Brajamusti. Ya Kakang apa? Tak elingke pisan maneh. Kowe melu aku apa ora? Aku tetep milih Kang Mbok Arimbi Kakang. Kowe parat. Ora kena digawe becik. Yen mangkono awake dhewe dina iki dadi mungsuh. Wujak. Oce Kakang. Oce Kakang. Ah. Wah. Aja to Kakang, aja to Kakang. Oce Kakang. Aja. Aja. Oce. Ah. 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 Ojo to tatang, tatang ojo. Ojo tatang. Wah, minggir. Ojo tatang, ojo. Ojo. Minggir spikat saka pangarepan iku ora tak patenane si Brajamusti. Tatang iya awake dhewe iki dulur tunggal wadak. Tunggal bayu, tunggal bayu. Wih. Ojo tatang. Ah, minggir. Ora mirip tendang kowe manut. Ayo. Wah, kira ampun Kakang Yai. Oi. Wah. Waduh ya. Wah. Wah. Ojo
Temen kowe ha. Oh. Wah. Waduh. Ah. Wah. Hoi. Ah. Wah. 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 Hei! Ojo mlayai. Hop. Sang saya dalu araras abyara kang lintang kumedhep tisunyo tengah wengi lumrang gandaning puspita karengguaning putyanira iki dungane engkung lir swaraning madu prangta manung sungsarining kembang lah ing kono to wau seru anggenipun Bandayuda Raden Mas Brajamusti kalawan Sang Adipati Brajadenta sereng gedebak-gedebuk krincing anggenipun Bandayuda Raden Brajamusti kabalang sut adoh lajeng ing sakmangke ganti Kang Cinarita ceritane ganti ngono ing Praja Pringgondani Sang Gatotkaca enggal-enggal badhe kawisuda pramila karawuhan kedatangan para narendra-narendra para pepunden-pepunden sepuh saking Wonogiri termasuk Pak Bupati nggih pramila sumangga kita nderek mangayu bagya wisudane anak Mas Gatotkaca.
Mulat mara Sang Harjuna esmunira kamanungsan kasrepan ring tingkahing mungsuh niran padha kadang wilahing sekaring bawana langgeng duh Gusti Kang Maha Kawasa kula nyuwun pangayoman mugi sedaya warga ing pringgondani tansah antuk nugraha lan welas asih Gusti Kang Maha Jagat. Nger Bratasena. Oh. Yo. Ono wo kakekku. Mespati. Ngene yo, Nger. Ing wektu sak mangko awake dhewe anggone ngrantu yo ngenteni para kadang brojo hingga seprene urung ana kepastian. Durung ana katon kadang brojo sing prapta sowan ana ing pringgondani kene. Piye Werkudara? Wah, nek masalah kuwi aku ora melu-melu. Lho, ora melu-melu piye iki wis sudane putramu si Garutkaca lho. Iya aku ora melu tak pasrahke Arimbi wae. Arimbi piye Arimbi? Kula nggih nderek Kakang Mas Werkudara. Eyang. Wah, kok banjur gur nderak-nderek iki piye? Krisna. Wonten timbalan dawuh Eyang. Miturut Putu Prabu piye? Inggih Eyang. Menawi para kadang brojo ingkang ingga sak mangke dereng prapta dereng rawuh sowan ana ing kedaton pringgondani mriki kula nggih maksa borong dhateng Eyang ing Wirata. Wah, kabeh kok pasrah karo aku. Ya wis. Nyuwun ing ngarsane Gusti Kang Akarya Jagat. Nggih. Garutkaca. Maju nggih. Garutkaca wonten timbalan ingkang dawuh Eyang. Ngene yo nggih. Para narendra, para raja, para bangsawan kabeh kang prapta rawuh ana ing praja Pringgondani
Jengan dika sekseni nggih. Yen to ing wektu dina puniki wayah kula pun Garutkaca badhe kula wisuda jumeneng Narendra ing Pringgondani jejuluk Sang Prabu Anom Gatotkaca satriya ing Ngaloga. Garutkaca iki Kanjeng Hyang ing wektu dina iki sira wis kawisuda dadi Narendra ana ing Pringgondani jejuluk Prabu Anom Gatotkaca satriya ing Ngaloga. Inggih kok wonten satriya ing Ngaloga menika kados pundi? Ha iya nggih. Najan to kowe ratu ana ing Pringgondani ananging kowe kudu eling, kudu emut yen to Gatotkaca iku senopati perang ing Praja Ngamarta. Iki yang sendika dawuh, yen ana payo-payo kudu bisa hanandangi ya nggih. Wauta sampun kawisuda risang Gatotkaca jejuluk Prabu Anom Gatotkaca satriya ing Ngaloga. Dumadak rame wonten ing Pasiban Jawi praptane Nak Mas Bagus Raden Brajamusti. Kang Prapto Bakyu, aku Kang Prapto. Katiwasan Bakyu, katiwasan. Ing wektu dina iki Kakang Mas Brajadenta Mbalela Kang Mbok Kakang Brajadenta Mbalela keparat Brajadenta
bengi jagat duk mungup-mungupaning sapucak ing wukir marbabak bang sumirat kena soroting surya mega lan gunung-gunung parate Brajadenta wani gendak sikara marang prunanmu si Garutkaca titenono aku kang bakal dadi pepalang marang jeneng sira Brajadenta ora aku dulur maneh Wauta sinegeg kang cinarita emosi marah sakit hati sang Dewi Arimbi dumadak awit karana emosi dadya buta kang gegirisi wah Brajadenta aja wani-wani marang aku iki tampan nang tangane Arimbi Brajadenta wah iki gerangane Kang Warimbi aku ora ngaturake bekti marang Kang Warimbi aku ora butuh bektimu aku ora butuh apa-apamu kowe wani mari karo aku wani karo anakku bro Garutkaca aduh wah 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 ayo jomplayu Kang Mbok Rikata sang Gatotkaca kinten mabakar Kasuta oh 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 Garutkaca, Garutkaca. Ora usah sok alim. Aja sok kalem ngono kuwi. Yen to Narendra kudu wani
nyilangake pepalang rawe-rawe rantas malang-malang putung. Inggih, Paman. Kula atur sareh rumiyin. Wah, ora Sudi. Kuwi gelem minggat saka pangarepanku ora? Tak gigit siung pangapit ilang kuandam Gatotkaca. Wah, woi, oya. Waduh, oh. Ah. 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 Oi. Oh. Ah. Syo. Aduh. Ah. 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 Woi. Ah. Ah. Woi. Wah. Lang-langing driya mangu-mangu manggungkung kanduan rimang Raden jengandika kawon kalih Kakang Brajadenta. Iya Paman. Nggih mekaten. Sepisan malih jengandika kinen ngepok senggol marang Paman Brajadenta. Ananging Raden kula badhe mlebet wonten epek-epek jengandika ing sisih tengen. Lajeng kados pundi Paman? Nggih mangke tamakaken wonten ing jajanipun Kang Mas Brajadenta. Nanging weling kula yen wonten punapa punapanipun wonten kaelokanipun kahanan jengandika ampun sedih ya Raden. Ya senika ngestakaken dawuh Paman. Wau to kasor sang Raden Gatotkaca lawan tanding kalawan Kang Paman Adipati Brajadenta. Ananging ing sakmangke kodrating Gusti sampun nggaresaken mbok bilih ing wekdal sakmangke anggenipun jumeneng nata Sang Narendra ing pringgondani Sang Gatotkaca enggal-enggal badhe pikantuk kegiatan ingkang gegisi pramila sigra Kang Paman Brajamusti mlebet ana ing epek-epekipun sisih kanan Sang Gatotkaca.
Anakku Gir Gatotkaca. Anakku Gir Gatotkaca. Kowe aja sedih ya Gir. Sejatine paman iki ya pamanmu Brajadenta. Ya kula pun Braja Gusti Gir. Sejatine aku hamung ilmu ya ajine Kang Eyang Prabu Trembaka. Pramila mula bukane kula kudu bali marang Trah Pandhu Gir. Mula ing dina wektu iki kowe duwe aji Brajadenta lan Brajamusti. Jagat Dewa Bathara, Jagat Dewa Astung Angkara. Anakku Gir Gatotkaca. Iya wa, wonten dawuhmu apa? Ing wektu dina iki jeneng sira wis bisa mbuktekake yen to satriya kang utama. Prabu Anom Gatotkaca satriya ing Alaga. Inggih wa. Mula Gir ing dina sakmangke lakon Gatotkaca wisuda sampun paripurna. Mbok bilih wonten kaladak kaladu ing atur saha gecul kula nyuwun pangapura. Lan mugi-mugi Prabu Jana anggenipun ambal warsa kaping sepisan tansah antuk nugrahaning Gusti Kang Maha Kuwasa lan sedaya keluarga besar Prabu Jana lan para miyarsa, para pandemen keluarga saking Wonogiri anggenipun rawuh wonten ing mriki, mugi-mugi benjang anggenipun kondur tansah manggih rahayu kalis ing rubeda nir ing sambikala kanthi sesanti rahayu rahayu kang pinanggih.